Siapa itu? Enggak tahu. Gandeng pelampiangan. Aku ora kaget. Iya. Aku kaget e. Nah, syukur aku wis persiapan kok pisan. Lah tak kira nek iki ra ono lho nek sambel. Lah wong bawane we gelang alit ki mesti nganggo kuwi blang tangtung. Pancene Denko ki. Oh, kamu berani sama saya Denko? Berani saja sama-sama susunya kok enggak berani. Ya enggak, beda no. Oh. Iya terus. Awas ya kamu Denko. Anak baru mau macam-macam ya. Mboko siji mengko rak keduman kabeh. Ayo ganti Mbak Agnesia Nandasari. Ya, jumeneng no, ya. Ben arep nyekar apa? Ya. Ya. Nggih. Pun pelukan, Pak. Nggih. Berpelukan. Ora apa-apa. Pun awor. Iya. Mangga, kowe arep nanu apa? Podang kuning, tembang tresna iki sing pirang-pirang panyunan. Ya. Terus apa jenenge iki? Okeh no? Iya, ngaturke apa? Gubuk asmara. Gubuk asmara mawon. Oh iya, gubuk asmara. Ya. Gubuk asmara, gubuk asmara. Nyingkar nyingkur Neno wiwitane nyingkar nyingkur lingsir lingsam yen kemutan neno lelampahan kang wuri halo lelo tresno tulus nadyan neng gubuk asmara. Sip. Pak munggah Pak, munggah kalih rumah loro. Enggak Pak, Ya, enggak. ora apa-apa kok ya iki sekali-sekali. Kali-kali. Malam ini tak kasih izin. Ya, ora apa-apa. Kagem para warga mak luwe lah nganggo ondroke bojone barang. Iya, wah nyembah kabeh nggih. Teng riku nggih, mboten napa-napa. Ya. Oh, nganggo timpuh sikik kok ya. Sedaya Pak ngamu. Berdoa sikik. Iya. Sing siji ya munggah ora apa-apa. Nah. Wah, nggih, mboten napa-napa. Men disyuting ning YouTube men preso kabeh. Iya. Nuwun sewu, iki ora edan lho Kyai loro iki. Heeh, iki waras kabeh. Waras kabeh wong nek mangkat boncengan. Ngguyu. Yo, mangga ayo nek. Kiwa tengen apa ten riku mawon? Kono kabeh wong loro kok kiwa tengen kowe. Lah nek ajeng mengapit. Wong aku gubet rambute sing dawa ngene.
Ya, mangga ya. Yen liwat aku ki. Rada mriki kancane dikeki nggo. Oh, iya. Sing siji iki sing sepuh ketoke ngerti Rama iki. Lho, iki bareng mandeg ya njepupung kaya. Iya. Nek sing sendok kae ming waton gedabi karo-karo. Ya wis, ora apa-apa. Ayo. Kuwi guyu lho kuwi. Guyu. Wong ketok ling ngene iki. Ya, terus ke.
Pokoknya angger mandek niku lenggah ya. Ayo wis tepo iku ki napase ya menggah-menggah. Iya Kula seneng Pak sik nika, Pak Sendok. Pak Sendok. Pak Sendok asik ya le goyang niku. Iya, Pak Sendok. Iya. Kae yo le nglumpukke ki yo nendi ngono. Ya ora apa-apa karang ya. Kuwi tim sorak kita. Oh iya. Kuwi aja kok neng kene neng Sik muri ngandel ora. Ya wis ora apa-apa, adus gratis. Mangga, ya. Catetan sajrone ati saya berarti. Ayo. Aku kowe dadi Sip. Lenggah. Atur nuwun Pak Nggih, wis jos tenan. Iya. Sok apa disewake sandangan wayang wong wae no. Aja kok ya men nyandang ngono ki malah apik nggih. Nyuwun sambel kemangi saking Dewata Eka Putra. Oh iya, matur sembah nuwun. Engko diaturake no. Ya, wah pirang-pirang iki. Mula diseseke wektune. Ya, ora apa-apa. Pokoke bapake kedua-duanya neng kono wae. Ya. Dadi tim sorak. Ya. Ngono ya, Mak. Sing arep wis meneng wae. Batine kok ora ana wedang putih. Iya. Ayo Mbak Ika, monggo Mbak Ika ngaturake apa tembang tresna iki ana sing nyuwun uga. Iya. Oh tembang tresna iki, Bot. Oh iya, ya nganu liyane tembang tresna ya. Tembang apa lah sing penting nganggo tembang. Apa nggih? Bubuk asmara wis diaturake. Podang kuning mawon. Podang kuning. Wah, seret ireng. Iya. Podang kuning jos iki. Iya. Nggih. Ya. Nadyan wujud temong paksi nek bawa kok mboten jumeneng Pak. Kuwi menikmati. Menikmati. Ya, bentuk joget sing tertib ya ngono kuwi, ora ngisruh, ora gawe rame. Nek lagune joget, dhek joget nek rampung meneng ora ganggu. Iya, kuwi apik ngono kuwi. Dienggo conto. Iya. Pasukan joget kae. Iya. golek isi podang kuning ibu bunga nyanding bisa dadi tombo
Esuk awan ning omah radoyan mangan. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran anggone isih tak sayang. Muben-muben miteragonku goleki ora krasa esuk awan bengi. Manen-manen nganti leokan nyawa. Kreyang-kreyang tak sawang cok ning epan. Kekancangan tak rindek saka kagungan. Sareme goceh dheweke ngalih bencokan. Ilekae tak suwen mbok menjengce. Modangku ning gawe pikirku komeng. Seret ireng tak sawang katon manise. Ibu bunga yen lakon nyanding sirame. Ora bakal atiku kekiwang liyan. Yen si podang anggugun ati kepranan. Ora mandang atiku sansaya tundra. Sansaran sepindah Ya. Masuk. ning omah wis ora krasa. Kaluyuran goleki sing tak sayang. Muben-muben mikir anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Manen yen nganti leokan nyawa. Yang tak sok ning lepan. Kekancangan tak rindek saka katungan. Sarwi ngoceh dheweke ngalih tak suwen mbok aja ngece. Modangku ning gawe pikirku komeng. Seret ireng tak sawang katon manise. Ibu bunga yen lakon dadi ora bakal atiku podang anggugun ati kepranan. Ora mandhangiku sansaya tundra. Sansaran sepindah matur nuwun. Ya, wah. Dadi ya tambah seger ya nek ditonton. Ya. Kira-kira ndelok penyanyine rada bunek, ndelok jejere. Ya. Pancen yo bener, Mam. Nan nyaming sendok kowe kurang gleleng sesuk nek wis cetok. Oh. Cetok kok dilumpukke kabotan Lenggawa. Ha iya. Iya.
Ayo Mbak Tatin. Ya, coba iki Tatin campurke kaya ngene iki. Ya. Ayo. Ora tok sia-sia lho kuwi piyai sepuh lho. Engko tok getak-getak ora. Mboten nggih. Nah. Alon. Iya. Oh. Ki ya raine ya ketok semringah no. Iya. Sinten? Pirang-pirang dina wingi nyambut gawe lambene mecucu terus saiki kok kaya bungah banget. Iya. Ah nggih, prei kok nggih. Ayo prei sewengi. Jenengan prei yo ming sepisan lho. Lanjur kon pirang dina? Ya paling ora 3 dina. Hah, kok kesuwen kok awake selak keju-keju. Lah kok nek kaya jenengan niku Kaya aku piye? ra sida ra ya iso sesuke iso ngono lho. Kasih dong apa? Kasih dodolan. Ras dodolan. Aku ki wong wis menep kok. Berarti ora Kaya ngono kuwi nomor 140. mboten butuh ta? Ora tak butuhke. Niatku urip ki menyambut gawe wis ngono wae. Goleke sandang anak bojo wis rampung. Kok aku ora percaya ya? Ame ra percaya kowe kok aku kuwatir. Ah niki penontonnya ya udah ora percaya lho. Oh, mudeng meneng wae iki ya do percaya. Ya. Mboten ngono sing tenan. Kudu digedhekke le prihatin saiki wis mulai tuwa ngene kudu gedhekke le prihatin. Iya. Tuwa napa? Tuwa kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk ngisor sik ngamuk. Ya ora wae ya. Lambemu iki. Aku ora tuwa kapuk aku. Aku saiki kasur busa ora. Apa kasur busa? Ora ono artine kok ya. Turu terus. Oh iya. Iya, wis rasa dadak werna-werna ora. Dek nono sing wah gunake kesempatan entuk gratisan neng hotel ya neng hotel karo bojone. Ayo wis ben ra apa-apa men seneng wong nang omah men nganggo kloso itu lho. Sinten ta? Embuh. Mula Iki piyagone ya do sumringah kabeh lho, ora mung sindene. Ya alhamdulillah mula kok mau bengi sepi. Sapa-sapa tak WA ora ana sing bales. Ya pene pateni no. Nah iya. Kowe barang tak video call e. Heeh. Kowe ya tenan piye nek Ora diangkat arep weruh polahmu aku ki. terus ajeng ngopo nek weruh? Ya mengar tak delok kaya ngopo aku mumpung prei sewengi iki polahe do kaya ngopo. Iya. Doting gedabi ora karo-karuan. Heeh. Kula ya ming jajan, ming maem bareng. Waduh, ya keluarga penting. Ya, nembang apa, Tin? Nggih, napa panyuwunane wau tesin apa? Werna-werna. Iya. Engko sikik sabar. Liwong iki kari Dik. Liwong iki nek ra Prastiwi ra yes wae. Men Gusti Yuda ngerti polahe Prastiwi. Engko ora terus jabang bayi. Heeh. Gustine teng pundi ta? Sambel apa? Gustine wonten pundi? Oh lengganing pendopo. Mboten ketinggal. Pendopone pirang-pirang kok. Iya. Napa, Pak? Pendopone pirang-pirang iki lho. Ah, nggih. Biasane Pak Dukuh. Ha iya, Pak Dukuh tukang kayu dadine apa-apa ku kari jreg-jreg ngadeg kabeh. Napa ndamel ki ya, Mbak? Ya ora ya jual beli panjenengan iki. Kowe arep golek anu apa gerobak? Nggo ngapa? Nggo ngapa? Ayo dinggo kowe kok nggo apa? Ya Pesen apa piye tak pesenke. Ya, pesen. Soale kowe iki gedhe kudune. pesen 40 no. Gerobak 40. Heeh. Nembang apa? Sambel kemangi ya ana sing nyuwun Pak Arkadi Pak Diwata. Oh nggih, Ya. sambel kemangi nggih mboten ana apa. Napa? Sambel kemangi nggih ora apa-apa. Ya, wah nyentak-nyentak. Lara krungu? Aku ya ketularan budek aku. Nek niku mboten ketularan kan dasare yo. Ya ora kok Nek dasar. saya tua kan saya budek. Sing saya tuwa apa? Tua iki budek, beser, watuk barang ngono iki lho. Kabeh ki bakal esuk ngono kuwi. Lah nggih, kula iki ngomongke. Ora sah aku kowe wis sok mangsa kalane ya ngono kuwi. Iya. Wis Lah, awake lemu, tuwa, lu mlaku rekoso kowe sesuk gendiyek ngono. Anggere watuk karo nguyuh sithik crit. Iki pengalaman pribadi apa piye? Ora pengalaman wong tuwa iki ngono kuwi anggere
ngono ki ser ngono kuwi. Jenengan nggih, Pak? Urung aku. Urung. Iya. Tak kira nek pengalaman Sesuk kabeh yang ngono kuwi sing jeneng organ tubuh wis mulai tidak bekerja dengan baik ya mung ngono kuwi. Wis dodol nggih. Ah iya. Wis apa? Dol. Wis dodol apa wis dol? Wis dodol. Wis dodol. Wis ora pakem rime. Nah, ora apa-apa. Iya. Mangga sambel kemangi. Ya. Langsung. Nganggo dibawani ora. Ya nganggo gilok-gilok dienggo apa? Genep-genepno. Ya dibawani ra apa-apa. Bawane napa? Lah sakarepmu. Kuwi sinden kok takon wae to. Kowe iki nyambut gawe sangu apa Sing jeneng sinden ki sangu tembang, sangu gending kok ming bawane napa? Nembang napa? Lah engko nek aku waton ngarani ya piye? Ora piye-piye. Lah piye-piye? Nggih, sing biasane mawon nggih. Biasane apa? Biasane nganggo ndok. Ndokku doyan apa kowe? Rak. Iya. Mampiat mayun. Ngadeg ora, Pak? Engko sike kok ya, aja di kowe iki mbok ya karo wong tuwa kok. Lah, Jumeneng, Pak. Ngono. ajeng jumeneng mboten bapake. Mangke, Pak. Ngono. Mangdeke, nggih, nggih. Wadeke. Ra gelem e. Kowe ya mesti telaten apa kowe? Lah pripun ta ngedeke kok? Ah iya aku ya ngomong kowe ya mesti telaten apa? Ya gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Suwe ling apa? Ling adeg iki lho. Ya nek tak cekli rak ya langsung adeg. Karo karuan nek sikile do emu-emu rak yo alon-alon ngono. Jajal apa, Pak? Ayo tak deke ya, Pak ya. Rawani. Loh, ngadeg dhewe. Ya. Mriki, sadi mriki. Oh nggih. Mriki. Kula nembang jenengan sing Coba Tin, saiki kuwi saben bengi mesti ngetutke takonono jane asmane sapa takonono. Men padha priksa ngono nek misale nusul meneh, oh iki Pak Anu mendo. Ben terkenal. mancepeng niki mike. Nah. Kula asmane Mbah Min, griyane Jalan Sukun. Jalan pundi? Jalan Sukun. Sukun. Gayam. Gayam. Nggih. Walah tanggaku to. Masa arep tanggane ora kenal lho. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Ah nggih. Wah. Ah sampean niku napa kok dadak yasa gelungan barang dono semono? Sampean kok seneng nusul joget niku dasare napa? Seneng napa pripun? Namung dasare niku kula seneng. Oh, nggih. Sekeng Jalan Sukun numpak napa? Dalem Jalan Sukun numpak napa? bonceng. Bonceng. Nggih. Oh, dampiri kalih menika. Nggih. Joko Sendok nika. Nggih. Nyun sewu nggih. Ternyata anak buah jenengan ta. Iya. Wah, malah kewirangan. Nyun Ning sewu. gek niki roke jenengan. Roke ndasmu kuwi. Kok mbok tinggo. Kayak meli jogetan mriki lho, Pak. Mau kowe wae sing nganggo nek kowe mesti wangun. Nggih. Lah wis kaya ngono. Nggih, matur sehat nggih, Mbah. Sehat. Alhamdulillah. Amin. Pokoknya atine seneng niku sehat. Nggih, Sampeyan anak- teng omah brunek Nggih. nonton wayang atine seneng Nggih. joget sehat. Mbah jenengan barakane bapake jenengan kok. Oh, bapak kula pun mboten nonton. Nggih. Kok sampean isih? Nggih. Mbah, Nyun sewu. jenengan selama joget niku pun entuk duit dereng. Pun asal wae enjing niku nyambut damel. Oh, mboten nek pas joget ngeten iki lho. Nyambut damele napa? Jual bambu dan reparasi lincah. Wow.
Nek dereng nyuwun dalange nika lho. Nggih sampun kathah. Nggo Mbah nggo kalih Paringi kalih Mas nika tak paringi nggo. Mengki nek pas wayange wiwit sampean jajan maem sing marek nggih. Nggo. Awas lho Mbah alon-alon mengke. Mbah Min nggih. Sesuk niku dikeki niku. Nggih Mas sami-sami. Lho kok mung siji? Oh nggih, niku sekawan loro-loro. Kula dikeki. Mboten. Sekali niku mawon. Mengke ndak dindas-ndaske Nggih, pun. Dek mriku nggih. Lenggah melih nggih. Sesuk capinge niku tulisane Sena dilangi. Lah napa ta? Ayo aja. Wong aku ki weruh bakul apa wedang ana tulisane bakul wedang Parman ngono kuwi tak tukoni ning tendane tak slomoti men ambruk. Ha Parman ki jenenge bapakku. Lah ngen kula ya ana lho Pak. Ngendi? Ngen kula ya ana Apa? angkringan Sena ngono. Ngendi kuwi? Kono kula atas. Sok tak slomotane. Lah ngapa men kondang lho? Kok dislomot? Iya wis terus Tin. Wis kula terus anteng banget ndonga. Seneng kok ya oleh duit. Rasane malah tentrem nek iso menehi mbahe kae dhuwit ki atiku terus maknyes ngono. Lah, Aku nek kon nggae sinden ki rasane terus kene kaya kelangan. berarti selama ini enggak ikhlas? Enggak, jujur. Lah, kenapa dikasih? Lah karena kan minta, mosok minta enggak dikasih, Ya kan? nanti marah. Ya nek enggak mau ya enggak usah Kalau dikasih. minta enggak dikasih terus nanti gedruk-gedruk. Siapa itu? Enggak tahu. Gandeng pelampiangan. Aku ora kaget. Iya. Aku kaget Nah, syukur aku wis persiapan kok pisan. Lah tak kira nek iki ra ono lho nek sambel. Lah wong bawane we gelang alit ki mesti nganggo kuwi, blang tangtung. Pancene Denko ki. Oh, kamu berani sama saya Denko? Berani saja sama-sama susunya kok enggak berani. Ya enggak, beda no. Oh. Iya terus. Awas ya kamu Denko. Anak baru mau macam-macam ya. Nyerambai Nuswan Toro Banyu Banyu wangi kelana kenang wetan segara iki dong apa ya? Kan linggo, nah linggo. Loran Laran kita belang. Iki mau apa ya, Denko? Aku kan joget. Lah ya ayo karo kowe.
pisan aku tak ngedeke Den kok oleh mboten Pak. Sakarepmu. Sesuk awas nek saiki ra ono sing ngendang dadine aman. Kok sapa-sapa kok arep tok dege iki? Lah nyebai kuwi Den ngoget-geti terus nek ra tak pae kok. Sapa-sapa arep dege iki lek mung ngayahi kepiye? Ya, mbok. Belah. Belam biangan belam biangan aja takkan tanah India ku meliaring taman sari nuswan Yo, mangga. Ya. Sambel kemangi.
sambel kemangi diaturake. Heeh, iki mau saka Mbak Tatin Lestari Handayani. Iya. Alias Sinden Wengis. Iya. Sinden Wengis. Ayo Mbak Elisa, or karo Salaso. Iya. Tes. Yo, masih bersama Elisa Urcarus Alaso sini terbeken terkeren seantero jagat lelembut. Tak lungokke apik-apik jebul. Sinden terbeken terkeren sejagat lelembut. Lembut. Kok iso sejagat lelembut tipe ya kono kowe melu dalang lelembut kono. Hah? Lah iki? Dengkulmu melocot ya. Iya malah nuding aku ya iki. Ya. Sowan wonten Singosari, Taman Singosari. Taman Singosari. Launching niki, Pak. Peresmian saka Pak Diresmike Pak Wakil Bupati. Oh, mantul, mantap betul ya. Singosari berarti. Heeh. Sing menyanyi, olah, menyanyilah ngono ya. Sari berarti indah, berarti menyanyilah dengan indah ngono. Nah, bergaullah seperti nyanyian yang indah. Ya. Ngawur banget. Ora ngawur ya apik kok kuwi Ya bener ya. Heeh, singa wis ngarani. Apa? Galak ya iso. Oh, galak. Wah, iki berarti apa nggon galak ini iki? Ora nggon galak, singa kuwi ngarani galak sari itu indah. Oh. Taman yang betul-betul menampilkan kegalakan tapi keindahannya juga ada. Oh, masuk Pak Eno. Masuk wong tamane nang ngisor jembatan kok ora galak. Oh iya. Api-api ya Pak iso merespon kaya ngene iki wangun temenanan ya. Masuk. Wong iki ana sing aneh ya Pak. Aneh apa? Sing aneh iki ne nganggo basane ngawur kabeh, maksude diganti-ganti. Iki ning kono sing nggo papan nggo mangan dijenengani griya dahar. Kok aneh? Ya bener, nganggo basa Jawa. Griya rumah dahar mangan berarti rumah makan, ya kan? Resto karepene. Terus kuwi ne dijenengani ruang pertemuan. Lah, lek kene basa Jawa lek kono bahasa Indonesia. Ya ora? Kudune ya tetep basa Jawa ngono. Apa ruang pertemuan iki basa Jawane apa? Lah ya apa ruang pamane ruang ya papane ngono ya. Papan, pertemuan berarti temui panggih-panggih ya. Berarti ne papan panggih-panggih ngono. Papan pepanggihan kok panggih. Ngono misalane ya ngono kuwi ne. Kaya tulisane toilet ya aja toilet ya. Apa? Tempat nguyuh. To kuwi loro ya, tu loro ya. Ilet berarti nggo sing ngising ya. Apa seliyane ngono lho digoleki sing basa Jawa. Kae ora ilet. Ning tambahi es. Oh, beda. Nek ilet ki beda kok. Toilet ya diganti basa Jawa. Ayo wangun ya, Pak. Anu apa jenenge misale ditulisi. Nek ngising apa basa Jawane? Basa sing luwih wangun. Iki ana Gusti Yuda barang kok muni ngising. Ya iki dirembuk ben mengko nek apik dienggo papan. Bebuang. Oh ya, buang apa bocal. Bebocal. Papan bebocal. Lah kan wangun ya. Sisan ning ngode basa Jawa ngono lho. Ini aksara Jawa apa piye ngono dari saran saka anu sinden kentir no. Iya. Kan Dani iki ana pesan saka Jakate Lelembut kuwi mau. Jakate Lelembut engko men dipikir karo Pak Duko. Ya iso diganti ya ora apa-apa. Semakin bagus jadi tren. Jadinya besok anak-anak muda di sini makin kece ya kan. Ngono. Ngisor jembatan. Jembatan. Apa jembatan? Mbok aku ora ngerti. Kok ora metu? Jembatan kata dasarnya apa? Jembat. Hah? Jembat artinya? Tempat liwat, jembatan. Iya. Nek rambutan kae dijenengi rambutan mergo ana rambute. Rambut, dadi rambutan. Ya, durian kae mergo ana durine. Duri, ya nek jembatan ya mergo jembat ya. Haning jembat ya apa aku ya ora ngerti untuk sakene. Pasena ya ora iso nerani. Kentir. Susah aku kowe nggagas kowe iki susah. Tak ati-ati ya ora nyandak. Nek tak blusukke kok le omong ya tok leh. Tok leh ya apa? Tok leh kanan
toh leh kere. Ora tok lek iki ya apa anane ngono lho. Apa anane? Lah ya Oh, bocah iya, ora kepancen dong. kok. Bocah ora paham ya ora apa-apa. Iya. Ayo kowe nembang karo Oh, nembang. nembang Ya. nggih. Nembang ke kalih bapak-bapak niki nggih. Hah? Kalih bapak-bapak niki malih nggih. Iya engko le njoget. Kula niku penasaran lho Pak Seno. Napa? Niki lho bapake sing sendok Pak mriki Pak. Nah. Panjenengan kula ajeng tanglet-tanglet nggih. Ampun dase mumet nggih. Kula tanglet riyen. Niki pun rada mumet ya Mbak Oh ampun mumet. Niki panjenengan ngangge. Wah ini sangat estetik sekali ya. Estetik itu apa? Oh iya estetik indah ya. Oh. Iki menggunakan sendok dan tutup botol. Tutup botolnya ya ora ya beda-beda. Ana tutup botol macam-macam iki. Botol apa mawon niki? komplit niki. Oh ana Presti napa-napa niki presisi. Terus sendoke niki ndamel benten-benten nggih. Pripun? Benten-benten Oh, nggih. nggih. Berapa dino nih? 1 minggu. 1 minggu. Tiap malam. Ben dinten ben bengi. Ya. Wedian tenan. Dinggo iki dalange iki nih. Ayo saking senenge kok. Sing iki lho takoni mau asmane sapa? Nek kae Pak Min. Nggih, niki Pak Men, jenengan Pak Sinten. Kula Pak Surono saking Papringan. Papringan niki pun Pak. Ler KFC. Oh, Avandi. Lor IAIN. Nggih. Oh, nggih. Oh, Iki ya termasuk lelembut wong saka Papringan. Papringan ki nggon lelembut. Niki damel kandos ngaten niki berapa harga Pak ngaten niki? Niki mboten dijual kok Mbak Lisa. Mboten dijual napa pados sik bekas-bekas niku bekas. Niki anyar. Oh, enggak. Niki anyar enggal niki. Oh, baru. Baru. Oh, makin estetik lagi kalau yang bekas-bekas. Ono cabene ya. Wah, mambu. Ono selilit. Oh, ya mambu deh bener ya. Iya kentir. Iya. Iya. Matur suwun Pak Suro. Makasih Pak Suroso. Pak Surono. Surono kali Pak Min. Mbah Min. Mbah Min. Kok saged kepanggih kali Mbah Min? Niki nek umpami wonten acara event tiap minggu kan kalih menika Mbah Min niki. Oh, event apa? Nggih, wonten sepeda gembira. Oh, sepeda Wonten gembira. jalan sehat. Mungkin wonten kula, Pak. Oh, nggih joget ngoten lho. Oh, nggih joget-joget ngene. Oh, lah Nek ora joget ming- angel lho ngene-ngene iki ping 5/16 aku nek kaya wong setruk nek aku ra iso ngene-ngene. Wah, angel lho. Semu ya. Terima iya. kasih ya Pak ya. luar Oh, ya biasa, tok Pak prakteke Suro. 5/16 piye. Lah yo Iya. angel lho joget iki semu jajalen. Wong gedrok ae yo angel lho ngene jedet-jedet ngono. Wah, angel yo. Ayo mah aku kon jajal kok. Dadak golek sendok bareng. Iya. Yo. Nggih, napa nembang? Oh niki wonten tembang tresno digantos mawon napa? Apa? Tembang kangen ya. Ya, tembang kangen. Nek Ya. tembang tresno angel ndanggo keyboard wis sing padanging surya nanging beteng ning cengelmu. Oh. Ora kowe kok malah wis apal lagu-lagu. Iya. Ya wis ben. Ya ora apa. Pak, logikane ngono ya. Padanging surya iki metengi cengel ya. Apa? Meteng marake beteng ning cengele. Padange surya. Apa meneh nek wong Bantul. Ngono. Nek mangkat ngalor ning Jogja ngono ya kan kena srenge ngene iso kiwa karo tengen ya. Engko nek mangkat kena bar saka timur sike dari separo cengele separo ireng. Kok nek Bali ya kenten cengele sing kene sing ireng ya. Kowe kok malah gagas tekan semono bareng. Terus anggapmu wong Bantul ki raine ireng-ireng ngono piye? Dudu raine cengele. Ya rai barang kok Oh, ya. rai barang, Mangkat ya. kerja kene kena srengenge. Bali kerja kene kena srengenge. Oh, iya, Dadi iya. wong Bantul ki kene kireng irunge putih wong Bantul. Sing irunge putih ya sing bentenge. Yo, Nggih. dibawani. Mingkar mingkurengo kara Oh, Pak Min wis menyerah. Kebelet pipis apa, Pak? Hah? Oh iya kepo yo arep ning kali ne. Beser. Jangan di kali Pak, di toilet sana loh Pak. Jaga kebersihan. Iya. Kayak le ucul-ucule petang dina dhewe. Akarono Karenan karenan martabat
Lah iki muni gocai Pak ngono kuwi ya geli aku nek. Sapa? Kayak ono bapak-bapak iki lho. Gocai lho Pak, ya engko tiba mesakake. Gocek iki apa abot apa? Iya. Wadiar kowe ya. Aku nganti melu ngampet e. Ngampet. Siap diri. Aku nek wong sindene do meteng-meteng kuwi do latihan kok ngono kuwi. Ya, sesuk nek nglairke mung kari nembang kuwi. Sinewong resmine Kidung Budoter. Suwah. Langsung cepet ya, Pak. Iya. Sinupa Sinukarto mreh Kretarto pakartine ngelmu Kang tumrap ning tanah Jawa. Aku nek kelingan kali kene iki, kelingan sik ngrebab iki lho, Nok. Iya. Ngopo? Tau tak apusi, to apusi piye? Tau tak apusi. Njukuk apa njukuk wah iki sapa ngebel jan wis. Njupuk apa? Njupuk iwak aku mancing to. Entuk iwak. Kecantol iki. Cemplungi aku ngono. Ya, langsung jero lho. Ducule kathoke. Kathoke ducul. Amit-amit mung kathok cekak tok kathok jero kae. Grubyuk. Tekan tengah ya mung sak dengkul. Terus dilang-dilang. Mongko akeh wong delok kae ya set etel kae. Ya ora apa aku seneng nek maika ngono kuwi. Iya. Agama gemeng aji Ya. Mangga tembang kangen. Tembang kangen. Dados ya.
sembah nuwun. Pancen ketoke nganu kok kuwi apa jenenge? Ketoke apa? Di wong loro kuwi pancen wis pasang. Oh, sing siji dapukane Janaka. Iya. Sing siji Cakil. Ha iya. Dadi rumah tangga nek njoke sing siji, nggo alus ngene iki sing siji gundondop. Iya, pancen wis di nganu ya Mak, wis di setel. Ki mung kari sak lagu no, dientekke yo. Yo, engko gek teruske critane. Iya. Ngaturke apa? Mbak Ayu monggo pamunduran bajing loncat saking Pak Hanung, Lurah Wukirsari lan perangkat desa semuanya. Oh iya. Desa Wukirsari. Wih, berarti isih loro iki. Lah apa? Liwung? Oh iya. Wah, lah cilaka iki. Ya. Rasa nganggo bawa ya, Yu? Oke. Wah, oke. Rumangsane kaya ayu-ayu ning malah kaya wong idiot. Oke. Luwih to. Salah. Oke. Dumeh bar do bojone bar do nyewa hotel. Iya. Lah ya ngecake, Pak. Heeh, kok iso entuk gratisan ndek jaman ning mayang ning hotel Persona kae entuk voucher. Wo, sinden-sinden kuwi. Nek ya ora iso turu jare sing lanang malah gelar kloso ning ngisor. Soale kempukan kasure, ora kulino. Wah iya. Rumasane jarene aku nek turu seblebet ki awakku ora tambah lemah. Wah. Ayo wis ben. Ya, diaturke nanu wae kok langsung mengko gek terakhir Prastiwi. Ya, ngeliwung dinteni karo para penggemar berat. Ya. Disiapkan lho Bu Pras. Heeh. Jogetane. Ya. Yo, mangga. Bajingan rasi telunggu. Ya. Bajing loncat. Bajing loncat. Aduh. Abdillah.
ampun. Iso pas le nyembah barang. Iya. Langsung wae, Nok. Yo, Pras. Juga topoh. Awe iki karo penonton kok tok sengeni iki sarepe piye? Awak dhewe mrene iki men ditonton, men iso gawe senenging penonton kok penonton joget-joget, joget apa? Sinden nek galak-galak ki ora apik. Mbah mana? Iya. Wis ya Pak wis ngadeg. Ah nek kae pancen atos nek kae. Awang jan dedeke ya ming semono ki kok kon ngadeg. Iya. Mbok rene Pak tak antel. Gak wis. Walah sinden turunan gali ya ngene. Ya ora apa-apa, mangga yo. Isin aku jane karo Gusti Yuda. Sapa? Isin. Ah mau dipesan karo Gusti Yuda kok. Mau nggih kok Gusti jumeneng. Lho. Kowe kurang ajar kowe ora. Gusti tok kon liwung. Gusti ki piyayi. Iya. Ning ya paling pun jumeneng nggih Gusti. Wis ket mau. Iya. Maning ora iso nenggone nganti rampung no. Iya, arep tindak ning Bogor. Ya ora apa-apa. Ya mangga, yo. Dadi liwung rasa Dewe. Dewe wae ya ngejak kanca sapa? Wis ana wong edan loro iki. Kowe iki wong kuwi ora edan kok. Kowe iki ngawur senengane ora. Nyun sewu nggih, Pak. Edan nggih padha kula. Nggih. Iya, mangga. Modar ora kowe. Gene ora jejeg. Kowe aja sia-sia lho, kowe nek tuwa disia-sia genti kowe karo wong. Iya, iki piyai sepuh. Yo gek ngadeg. Heh, Pak, ngadeg. Setan lan kok prati. Rasa dinut, Pak. Rasa dinut. Iya. Sesuk manggawake mpring kepuken sirahe. Heeh. Ya, mangga. Kinor benci. Waduh. Apik tenan. Iya, iya.
Melu-melu. Dadi seneng ta aku dolanan wong tua. Aku ki wis tuwa le. Kok tua kok pecicilan? Kok nggo dolanan. Langsung wae sing nggo dolanan. Ayo ta? Mbok. Nek gue seneng nggo dolanan. Ngapa? Kuwi lho dong guyu kuwi lho. Anak-anakmu kuwi. Kowe iki ning ngarepe anak-anake kok cenanangan. Ya, mangga. Sabtu Pandita. Menggeh. Ya ora apa-apa. Ya wis tuwa kok senenge ra ngrumangsani le tuwa. Tuwa ya ben.